Karena orang Islam apapun rendahnya imannya itu tidak akan sampai fatal secara tauhid. Ini ku nyembah setan. Tapi setan akan mentipu daya, memanipulasi, mengkamuflase sampai barang hak sawangane batil, barang batil sawangane napa? Inti perlawanan kepada setan itu adalah ridho mek kodok-kodare napa? Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asfa'in nama ba'du. Iblis itu jadi masalah ulama tasawuf, ulama hakikat. Sebetulnya kekuatan setan itu di mana? Nak cara ulama fikih, ulama syariat, setan itu begitu hebat. Carane ngridu. Dengan segala tipu daya, ya? Dengan segala apa? Tipu daya. Cara ulama syariat, setan itu begitu hebat. Sampai cerita-cerita tentang kiai-kiai syariat, tentang kitab-kitab syariat, sing sak gedene iki bar sesa wae iso kegodha apa? Setan. Walhasil tipu dayane iku setan hebat. Kita itu membuktekno bolak-balik setan itu punya kemampuan kamuflase, talbis. Kemampuan kamuflase apa talbis. Contoh gampang nu nak tenggiri dunia kuliah atau ning dunia wong soleh. Ini contoh paling gampang. Ya. Kayak kula ini santri, sampean ini santri. Orang yang berlatar belakang pendidikan Muhammadiyah yang seneng ya, santri, mereka juga santri cara berpikir Islam. Iku mesti ra seneng lonte. Ora seneng wong katokan cekak sing lonte sing nakal. Akhirnya nak mahasiswa Islam sing santri cek iku NU cek Muhammadiyah pokoke sing mata dasare napa? Santri. Iku nak golek pacar kan sing jilbaban. Mergo luweh napa? Islam. Dari segi milih pacar sing jilbaban iki Islami timbang milih sing katokan cekak. Ya tapi ngerti nak Islami kok dijak pacaran. Lho pacaran Islami to ora? Paham ya? Tapi setan pinter oleh ngridu. Mau dibandingno kowe nak pacaran mbek wong katokan cekak mbek wong nakal gak Islami. Nak pacaran mbek sing jilbaban Islami. Demek-demek lonte iku gak Islami. Nak ngemek-ngemek sing jilbaban Islami. Ya iku pinter setan. Jadi pertama sawangane ya oh Islami. Sawangane salihun tok salih ati, paham nggih? Sane pacarku apik ning kampung ya anake ya jare sing wedok ngono. Lha ya padha sing lanang yo bapake ning omah imam masjid. Sawangane ini Islam ketemu Islam. Tapi kemudian perilakunya kan pacaran. Bedino ketemu goncekan, pacaran. Niku pinter setan. Lah iya artinya kan setan pinter, tetep dekne ono sing kalah. Rupa-rupanya kalah, setan ini gak akan berhasil dirumusno si santri ini sampai pacaran mbek lonte. Paham ya? Mbek wong nakal ya. Tapi setan ya mau gagal total ya roh. Mau. Paling angel bedakno ning ngoten. Wah, iku pancen ruwet. Iku jenenge talbis, wala talbisul haqqa napa bil batil. Dari segi milih santri iku hak. Tapi dari segi akhirnya gonjekan mojok-mojok ngalor ngidul dadine napa? Batil. Itu masalah paling susah sampai dino kiamat. Paham? Dengan cenang. Iku jenenge talbis. Jadi setan ngendikane Kanjeng Nabi, setan sudah putus asa untuk disembah di bumi. Karena orang Islam apapun rendahnya imannya itu tidak akan sampai fatal secara tauhid. Ini ku nyembah setan. Tapi setan akan mentipu daya, memanipulasi, mengkamuflase sampai barang hak sawangane batil, barang batil sawangane napa? Pon akhirnya pacaran. Satu jilbaban sitok Islami napa? Pacaran. Nyongkone iki Islami. Mergo timbang pacaran mbek lonte mbek wong katokan cekak. Nah, setan terus mulai setelah pacaran mulai ana urutan berikutnya yaiku tentang kehendak wong tua nak nglawan. Akhirnya dosane pacaran sitok, bariku dosane wani wong tua. Lah iku akhirnya ruwet. Akhirnya napa? Uang niku ngendikane Kanjeng Nabi nang kehidupan sosial nggih ngoten. Wala tajassasu, wong ora oleh tajassus, saling mengintip. Setan pinter, misalnya wong soleh be wong soleh. Ini sebetulnya yang baik itu tetap jaga jarak. Misalnya kayak kula kiai, apike jaga jarak hubungan be kiai. Wong soleh be wong soleh kok gak silaturahim. Karena itu tadi. Dalam silaturahim yang tidak dielmoni, kula baleni, dalam silaturahim yang tidak dielmoni, itu juga setan iso slono. Misalnya kiai melarat sering dolan nih kiai sugih. Pertama silaturahim. Suwe-suwe
Mersine kok telu, duwe akeh. Omahe mewah. Aku ngiyai puluhan tahun mangane kangelan. Pangeran adil ta adil. Setan ya ora goblok. Setan iki mboten apa? Goblok. Lah sing sugih ke suwe-suwe curiga. Silaturahim kok keseringan cah arep-arep disangoni ta piye? Sing sugih duwe dosa suudzon, sing melarat mulai duwe dosa tomak mbek drengki. Tapi Pak Kiai ini kan nggak mungkin setan langsung nggodho kowe nak butuh hiburan dolan ning lonte. Iku kevulgaran, paham nggih? Kevulgaran. Iki bener setan kevulgaran. Wong saleh kok langsung dolan ning lonte ora kevul. Sawangane dolan ning padha kiai ini. Setan iso numpang membahayakan apa membarakan api hasad. Mana angger kiai rasan-rasanan saiki kiai gedhe sira kena dino donya tok ngomahe bek donya. Harga bek mobil pancen rezeki lho ya ta wong nek awake sugih kiai lah napa? Sugih. Nah kok sing sugih mulai curiga. Silaturahim kok keseringan cara arep disangoni ta? Ini pentingnya bahwa kita sunat silaturahim, tapi ya kita ilmoni. Saat ada silaturahim ya kita Kalau tidak ada ilmoni, ini setan akan punya peluang menipu kita. Ya, akan punya peluang menipu kita. Ini cara bahasa enggak enu napa? Menyalip ditiku. Niki penting kula aturaken mergi setan sing paling mandi lewat talbisul haqqi bil batil. Sebab itu kathah cerita teng kitab-kitab tasawuf ana bodho ibadah. Salat terus ning masjid. Iku kathah kan cerita-cerita ngono. Sing dikipasi setan wong alim sing turu. Ditakoki Pak. Tan. Iku sing salat tenan ana mbok godho ana wong alim turu mbok kipasi. Malah salat keliru wae ora ngarah dicatet pangeran. Lah apa hubungane kowe kok malah ngipasi sing alim ben ra tangi. Anak tangi bener salate malah repot. Ben sing alim ben. Ini contoh-contoh kecil betapa setan itu bisa manipulasi saat kita di tengah jalan. Haji ki ngoten. Haji ku apik, sapa sing darani haji apik? Mergo haji ku ibadah sing nak mabrur mlebu swarga. Tapi bareng-bareng mulai setan ya ora kurang. Wong bar kaji mesti mulai ditilik wong akeh. Dhisik ya sopan santun wis pendeke wong Islam ra tau nang Mekah rugi. Ujug-ujug dekok edah ngono piye. Mayoritas wong Islam ora kelar kaji. Kena omongan ngono-ngono mbok baleni nglarakno wong akeh. Gajaran kaji ra sepiro nglarakno wong pirang. Pelepah, pokoknya wong Islam ora tau kaji pendeke mergo dekne saiki kelar. Lan kula baru ke Mekah lah ora tau cerita. Gus untuk cerita apa? Ya cerita anak ibadah gua apik. Lah aku di dhuwit ibadahku umroh, lah kira di ibadah sabar. Pokoknya padha apik ya. Lah aku wong alim kan malah grudak-gruduk model awam bento tapi ya kanut setan aku. Itu tak kok. Lah Mekah ya Ka'bah go ibadah. Sing pas ning pinggire ibadah tawaf, nak sing ado ibadah salat. Wong salat yo ora anti Ka'bah, madhepe tetep teng. Jadi sing haji be sing salat ya sami mawon. Sing haji ibadah tawaf, sing salat ibadah seneng Ka'bah lewat didadekno kiblat. Ya sama. Malah kowe nak seneng kaji dosa, aduk nyaur utang sik tak ngandani. Kowe wong melarat. Aduk nyaur utang. Akhirnya kan setan ra iso godho, mergo sesuai standar syariat. Iki sing disebut faqihun alimun mutawarridu asaddu ala syaitani min alfi napa abidi. Seorang alim sing waroi iku luwih berat kanggo setan dibanding 1000 wong sing ibadah. Mergo 1000 wong ibadah ora ngerti fikih, ora ngerti ilmu agama, maksudnya fikih ndak ngerti agama. Itu mudah ditelikungkan setan. Itu tadi. Haji ku apik. Ibadah iku melepuki wong akeh, nglarani wong akeh. Gara-gara ana wong cilik diarani pendek wong Islam ora tau ora Mekah rugi. Ujug-ujug kok dekok edah ngono kondisi. Yang akhirnya sing niliki kan ngenes. Ya Allah Gusti dosa kula napa ditakdir ra kelar ning Mekah. Mumbar kaji malah ngenesno wong akeh. Begitu juga sholat. Akhirnya kita diridu setan lewat riya. Sedekah akhirnya malah repot. Paling berat sedekah itu diridu dari Fir'aun. Diridu dari napa? Fir'aun. Misalnya kados sampean ngrumat cah yatim, mulai yatim nganti 10 tahun kelar SD SMP,
mbok rumah. Bareng mulai ABG, mereka punya gaya hidup yang mungkin kowe gak nyaman. Pacar ra kena diatur, pola hidupnya milih sinetron ra kena diatur. Karena sudah jadi sunnatullah kalau orang puber itu pasti melawan sing angkatan lama. Dek cilik zaman mbok rumah ngundang kowe bapak sing rumah. Tapi nek wis bocah puber, mbok anake kiai, mbok anake wali, iku jenenge tetep puber. Nganggep dekne wong gaul modern, nganggep wong kuno. Dadi ora wong tuwa, isile wong kuno. Akhirnya bocah sing puber iki nak ndelok sinetron kok lara induk timbang ndelok sinetron tok ngaji kuno Pak. Paham ya? Bocah SMA ki ngoten, cilik mbok rumah darani kuwi bapake, tapi nek wis SMA ketika debat cuma mendolaran HP wae, aduk nggo ngaji. Bapak iku kuno. Tapi apa yang terjadi? Kita ngrumat 10 tahun entek puluhan juta, kemudian setan masuk. 10 tahun tak rumat, jebule gak ngregani wong tuwa. Kowe mung ora tak rumat mati. Padahal sing uripno ya Allah, sing maringi rezeki Allah. Memang takdire liwat kowe, tapi kowe iku ora ana papane, ndak ada artinya. Niku setan. Dia tidak bisa menggagalkan orang itu senang sedekah, tapi dia bisa menggagalkan setelah sedekah diparingi di mental alman wal adza, diparingi mental seneng undat. Begitu juga ngiyai ya begitu. Misalnya kalau ngiyai, kula ngiyai 10 tahun ikhlas, kepengen minterno santri. Zaman awam gini utuh sopan. Nah, podo pintere kan iso dadi rival. Cek rival urusan ngalim, cek nak urusan ngalim ketoke abot. Tetep akeh kiai ini luwih ngalim dibanding napa? Santri. Biasanya ning politik sing mesti cepet dadi rival napa? Politik. Beda jago, beda padahal zaman mulang 10 tahun ikhlas, wis diudah-udah. Ngajine ning kene tak alimno saiki wani aku. Mergo beda napa? Jago atau beda napa? Artinya setan itu tidak bisa menggagalkan sang kiai mengajarkan agama 10 tahun. Tapi bisa menggagalkan lewat ngundat. Makanya Allah itu kalau ngandani kawulane itu detail. Misalnya urusan sedekah, Allah ngendani la tubu sedekahatikum bil manni wal adza. Masalah salat jangan sampai fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Rupane apa nggih sing yuraunan nasa wa yamnaunal maun. Yuraunan nas itu salatnya karena riya. Ya yurauna dari kata apa? Riya. Masalah haji juga gitu. Haji itu ketika Allah tak sebut al hajju asyurum maklumat. Faman faradha fihinnal hajja ya fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Kalau sudah berani haji harus siap gak bermental fasik. Padahal fasik-fasike wong nak ning sarakno wong melarat. Nelangsakno wong. Iku mau bar haji malah plepak-plepuk sing ngrungokno akhire nelongso. Pokoke wong Islam nek ning Mekah rugi pendek. Ujug-ujug gawe kok edah ngono iku. Sing bener kan mboten ngoten. Wong Islam nak ora ibadah rugi. Nah, ibadah bentuknya macam-macam. Bagi yang punya uang ya haji. Yang enggak punya uang ya sabar. Nggih kula tak cerita. Kula niku ditakdir duwe dhuwit nate umroh misalnya. Jenengan ditakdir duwe dhuwit nate haji. Iku cara kula ku dhuwit receh. Paling banter haji 30 juta. Haji plus paling banter 1 juta itu uang kecil. Kue kelangan duit 1 juta itu lali gampang. Tapi nak kue ditakdiri samangan jadi kaum buruh. Jadi tukang ngumbah toilet ning gone mall-mall to ning gone airport ning gone bandara. Ridho iku angel. Golek mangan wis kangelan, takdire kerjane inane ra karuan ngumbah toilet jadi tukang bersih-bersih cleaning service. Umpama padha-padha ketemu pangeran. Kue ridho jeng duit 1 juta ilang. Ridho Gusti wong kula pancen demi jenengan tak nggo haji. Gampang, mau neng omah jakno dik 40 juta, cek di karangan sing senilai 200 juta. Tapi nak misalnya sing tukang cleaning service tak kok, iku ridho, sak urip-urip tak gawe melarat. Iku sekali dijawab, kula ridho Gusti niku kersane jenengan. Iku mlebune swarga, luwih dhisik timbang para wong haji, bahkan timbang para wali. Karena lebih berat dengan keadaan begitu, dekne ridho ning kediri Allah luwih napa? Berat. Kula nu sering sedekah 10.000 20.000 teng tiyang. Tapi kula nu mboten nate ngrasa berat. Tetep berat sing nampa. Orang yang ditakdir bisa makan nunggu dikasih orang tentu lebih berat ketimbang kita kelangan 20.000 di duit induk 100.000. Kowe di duit induk 100.000 kelangan 20.000 ra ijek 20. Tapi kayak apa nasibnya para janda, para orang miskin sing isane mangan ngenteni dikei uang. Itu lebih apa? Ini Islam ya. Islam itu hanya mengkagumi ibadah. Tapi bentuk ibadah ora usah mbok dewak-dewakno. PPK kaji dewak-dewakno kaji.
Kepepeh ngalim diwak-diwakno. Mulane kula dadi wong alim tugas kula hanya menyebarkan ini, menyebarkan semua bentuk napa? Ibadah. Ini perlu kula aturaken karena yang bisa melepaskan setan itu mazhab-mazhab kayak ngeten. Paham nggih? Mazhab-mazhab kayak ngeten iki itu yang bisa melemahkan apa? Setan. Karena setan tidak punya celah. Artinya tidak punya celah wong melarat nak nganggo syariat niki iso bangga mbek pangeran, iso ridho mbek pangeran. Wong sugih nganggo syariat iki iso bangga mbek napa? Jadi partai politik juga bangga, jadi caleg ya bangga, bahkan saat gagal pun bangga. Ya karena itu tadi. Inti perlawanan kepada setan itu adalah ridho mbek qada qadarin apa?